Ejone gede. Koyo ngenane. Ah. Mau atine digoleki meja gede. Lah kok gegeden, dong dibalekne metune cilik. Mau malah digotongne amben, jarono malah keturun kowe. Yo tanjai mana yo? Cewono kalian asik India kono. Iki mang keok-keok kang sae kaping pindho. Yo, saiki terusno dulur keok-keok kang seri ketiga. Nah, aku 100 angkat. Aduh, aku tidak diwasi nih. Apa Riko? Saya tidak diwasi ya. Kamu dikacangin ya, ini kasihan deh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ulung ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecaruk maning ngambi kesenian jeranan cinta saudara san pimpinan Romo Haryadai saking telatah Desa Wonosarai Dusun Lengkong. Alhamdulillah kecaruk maning ngambi keluarga. Iki acara paran lek. Metek laut. Metek laut ayo. Iki arane ngebong boto. Pasukan gediki ngebong botok. Ngebong boto. Aduh, ngebong botok. Kan, Riko ngentekno wong Tanjung Rejo. Ngebong boto ben nanggap iso nah. Riko asine gak ditanggap yo. Oh, sing asline. Wong ditekakan. Oh. Kongkon kura-kura. Iya, kongkon kura-kura. Aku wong nyangkon Riko. Hei ngono mau nganyer ketiga iso nih guys. Alhamdulillah ambil masyarakat desa ngendi guys? Tanjung Rejo. Desa Tanjung Rejo. Tanjung Rejo. Masalah alhamdulillah. Kecamatane Make Wuluan iki. Make Wuluan. Alhamdulillah kecarukan maning nggih ambil isun nih guys. Muga-muga kesenian jaranan cinta saudara terhibur, memberikan yang terbaik ambil dikon-dikon nih guys. Masalah kasih deleng niki. Wah, masalah. Iki arane kejuta penonton. Sejuta penonton alhamdulillah. Masalah udah Tepuk tangan. tepuk tangan yo. Iya. Iya, tepuk tangan lho. Lari cilik-cilik wake iki masalah. Ya anake sapa nih kau? Iki penyakitnya beria sih guys. Geremet iki anake sapa? Masalah.
Yo, anaknya sapa iki? Kari gremet wakeh iki. Alhamdulillah. Iki acara paran sih. Melah Kiti. Iki acara paran. Hei. Paran. Acara paran nih, guys. Acara kebong botok. Kebong botok. Paran lek. Oh, setahunan. Esok kadung 2 tahun nanggap maning kita. Bentahun ta? Ya mula kan iki sebagai setahunan. Ya kok kadung 2 biasa. tahunan nanggap maning, acara 2 tahunan. Engko maning ne 3 tahun. Tahunan. Terus saya sampai 40 tahun. Sing penting iki setahunan anaknya sapa kan aran iki iki? Hah? Diki. Alah Diki ya. Tong omahe sinten Pak namine? Pak Ngemse. Pak Wagianto. Kan setahuni paran arane Kang. Muhammad Senidi. Lah, Senidi ya. Kenapa tak? Hah? Pai, ojo Muhammad Paiman lho, ucuk paran Diki. Keluarga Bapak Wagianto kali Ibu Sundariani. Iku kan di setahuni. Ulung ta ulung. Nggih. Acara setahunan Muhammad Raihan Januarta. Kan sing di setahuni kok. Nggih. Muhammad Januarta. Raihan Januarta. Oh, Januarta iki mesti lahirnya Januari ta ya nggih. Lah, Januari iki we. Iki bulan Maret. Bengen 2020 iku Kang iki mestine. Oh, barengan ambil poso ya, mepet poso ya. Moga-moga ngaran di setahun ini moga-moga paringono seger waras slamet. Amin. Murah rezekine. Amin. Moga-moga kesok kadung nyunat nanggap maneh. Iki bar disunat ta durung? Dorong tadi kok aku kendi ya yo. Iya. Kudu setahun nih sunat. Iya, ini kan setahunan, antara setahunan kita sakit. Oh, masalah Diki. Oh, aku nggak suka. Ini kadung jantungan kelenting kan? Iki bayinya Mas ya. Ini ya. Kudu. Salah. Setahunan kok kadung nyunat nanggap maning ambil cinta seni Lah, kok jalanan mau? cinta saudara. Sing- Alhamdulillah iki mula yo nyukup-nyukupaan masih kok iso niki waduh-waduh toko Banyuwangi merene yo sen ngebot-ngebotaken iki ya. Jiragan iso Ndi? Romo hari. Waduh. Nyang gempiten gini. Oh, sing kene wetan kali. Oh, wetan kali. Iya kene. Numpak Wetan geter kali itu. gede iki paran iki wetan kali paran iki. Ya alhamdulillah boleh yang kebarak ke temor ya. Mata selangkong ya alhamdulillah boleh entar lagi Pak. Vokalis iku. Vokalis yang amal-amal. Ayo mangga. Ya, gedum Monggo.
Alon-alon medone tugel. Ayo. Dari neng di, ayo. Dari neng di. Medone support. Ayo, alon-alon biar. Ayo, lagi dengan diri. Ayo, Atik, ayo dengan diri. Ayo, ayo. Tanda pangan ya. Aku kali ini coba membentuk dengan demit. Yo.
Jaluk apa?
Ayo nanti